Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret, saya lemu, saya lemu. Penganggone saya akeh iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi tinggal tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan ran kok seragam yang tuku aku Ani rak kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Nembung yang meng disemayani terus Kak. Sesuk tak tukoke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan Kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi. Sing mau bengi ya urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku tahu ngekeki ayu kae blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Kalau muni Pak seragam nyo tak kei ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki kowe lemu kowe entuk pajak, ayu lemu ngempleb duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Oh kan biyen beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Wah, ya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek Sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sendal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sican seragam? Ya. Ya, beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. saya. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin dase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya ning rambute. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Wih, aja. Ya Aja ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning. Oh, iya. Pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang